Keranten kula ya akhir-akhir niki nek tensine mundhuk ngono mandhok rada penak neh rada ngono lho. Apa neh Romargono tambah munggah tensiku. Darah tinggi ya iki langsung iya toh langsung tinggi. Lah mari kuwi aku mangan serat kono. Metu kosokan jam 1. Teko omah enek wong sing hadiahi. Kado jamaah kok Mojokerto. Dikado anu peleng motor. Kula atas tuku motor, dadi kado peleng sakbane. Ya wis, Gus niki donat, Gus donat tak buka peleng motor ya. Oke, ready. Akhirnya jam 2 mangkat ning Kron, Tulungagung. Diteni bojoku ning kono. Jam 2 bengi iku kumpul-kumpul arep bolo-bolo arep bojoku ulang tahun ning Hotel Kron. Weh nyapa? Duwe kok ngene. Ya sepurane. Lah iya wis akhire wis ning sampe rada nesu karo batine ditenteni jam 12 tekone jam 2. Yo komentare wong lanang yo mek siji. Napa to panjenengan kok telat? Tenang, bojomu iki udu robot. Aku ya sing ngono tok. Wis menang. Akhire mari subuh lagi iso turu mari subuh. Mari subuh nika mari adzan subuh turu ning Kron kuwi mang. Jam 09.00 habis gebrodok kabeh lawang wis didodoki. Dak kaya enek begal kae. Nyapa acarane apa? Niki wau jenengan ngaos teng SMK 1 PGRI Kediri. Oke. Yes mangan sik breakfast ning apa iki jenenge? Lobi mangan. Mangan niatku leren. Dadi panggonan saiki aku wis enek sing aman, Pak. Kula nek marung iki saiki ora golek warung sing enak, sing sepi. Lah mangan ning hotel lho wong sak dunya ya ro kabeh, foto kabeh. Ngakep rokok siji rum kesedot, foto bareng-bareng rem-marem selfie ngeblur, habine lakon banting. Ya toh? Lah wis ra leren-leren. Akhire kula mangkat jiber enek ning ndi? Oh turu jae. Penak jiber turu ya ngene. Lah mari kuwi jam 12 aku teko SMK 1 PGRI. Mari kuwi jam 1 aku pindah ning Mayangkara karo bolo-bolo Kapolres Ngawi, Kapolres Blitar Kota, Pak Kajari, Pak apa kok Dandim. Karo nyanyi-nyanyi wau sampai sore kemang. Jadi karo pejabat-pejabat kuwi mang di kado lah. Luar biasa sinergitas antara ulama dengan umarok yang sangat luar biasa. Akhirnya niku wau mulai kok kono bar magrib teko omah dek enek tamu pisan. Akeh enek tamu. Mari iki mangkat rene iki mang masyaallah. Awak legrek. Tapi yo dinikmati ya. Terus iki mang apa arep cerita apa to iki? Lali jenengan, Gus. Lah iya aku lali. Kok malah cerita kuwi. Ya pokoknya ngono kuwi. Lah dihujat. Lah. Kula iki kan ora ngerti arep nyritani dihujat lho. Kula kan ora ngerti to kula iki. Iki kok jadwal ning ndi enggak ngerti. Iki mau kula enggak ngerti sampai kula ditakoni kalih bolo-bolo Mayangkara lho. Mungkin dalu Jatinom nggih, Gus. Waduh, iki aku takok sapa iki ya. Gek jiber pasurane sandingku kok aku takok ya bingung, kadang jiber dhewe lali. Aku ngaji kok bengi numpak mobil apa iki ora ngerti tenan, Pak. Jadi kadang moro-moro enten jamaah kula. Gus kula derekne nggawane mobil apa aku ya numpak apa. Nggawane Innova ya aku numpak Innova, nggawane Pajero numpak Innova. Pajero. Lah beberapa waktu yang lalu ini tiba-tiba ada orang itu mengirimkan mobil mewah. Mini Cooper wila. Ya dah. Mini Cooper moro-moro diparkir ngarep kamarku. Akhirnya Pak Tato sing biasane ngeterne aku sing ngewangi jiber kuwi ngomong, Gus ngapunten. Mengke jenengan nitih niki. Mobilnya sapa, Pak? Wonten pengen barokah jenengan naos ken damel. Iki mobil apa to, Pak? Cilik ngene iki. Wah, niki 1M lho, Gus. Oke, aku yo ngono.
tak tumpaki. Lho mobil kok cilik kaya ngene to iki ra iso disupiri iki. Nggih saged tapi mungkin sing teng wingi rada kecepet. Ya wis tak supir dhewe karo ning. Lah jenenge cacahi wong aku metu kok jedinge kan di video to. Lah aku numpak mobil ya di video, akhirnya viral. Dek, wah dihujat habis. Gusti kita sudah nggak sederhana lagi. Malah enek sing sok-sokan ngene barang. Tetap jaga Gus, tetap jaga diri baik-baik. Dunia telah mendatangimu. Heleh, omong seng. Kene mikir awak kesel ini lho. Wis aku ya Allah mikir jakal donga ku ning Gusti Allah ya Allah muga-muga ora ngecewakne wong-wong sing ngenteni aku kuwi mah. Kula niku donga kula wis ngoten ya Allah mugi-mugi saged nyelesaiaken tugas-tugas kula niki wau terus syukur-syukur wong-wong kuwi mah entuk ilmu sing nafi, ilmu sing manfaat. Piye ilmu sing manfaat niku wau? Ilmu ingkang yuqaribuna ilallah. Ilmu yang mendekatkan diri kita kepada Allah. Jadi jenengan ngaji ora mek syukur senang, tapi mulai ngaji ibadah tambah apik, sedekah tambah apik, silaturahmi tambah apik. Sing tak arep-arep kuwi. Sekarang balik. Jadi ngono kuwi, Pak. Umur 30 hujatan ya akeh ya ta. Tapi saya sangat biasa-biasa saja karena yang mencintai saya juga banyak. Tenang ae. Terutama mak-mak Jatinong iki lho ya ta. Itu mengarang kabeh. Apa nih?